Salah kene wangi dandan. He. Tapi lorot tok. Delok bapake dandan montor, guys. Dandani montor. Lagi apa kowe? Loro sing diker ambe sing putih. Kecil ya bocil ya. Bapak jadi bapakku, guys. Bapak dandani apa isa takoki isa? Bapak. Ya. Sing dingo. Siap. Abek, abek. Ora usah anu. Isa iki bapak. Paham ke, oh? Malah rusak tangane, jis. Wih, kalau kau nyekeli bapak iso ora? Enak ora? Ndak tak danane, piye? Ya, bar magrib. Oh ya, ya engko tak omongne Pak E. Mayae. Kirim donga. Ya, kirim donga. Ngundang nangi. Iki apa iki? Takok bapak le bu entek rae. Iki apa iki, Pak? Betel ya. Iki lokasi. Lokasi apa sa? Lokasi. Nang omah. Iki nganu. Oh, ngarep omahe Salsa, guys. Dik ae. Oh, iki nek sore ngene iki. Eh, nek pecah habis. Pin? Wis adus bareng. Kurang adus ngenteni apa? Yah mene rendang adus. Pin? Eh. Kowe gak nyemut mercon? Gak, iya lah. Mau ditusin nangis, udah marahi, mau tak delok udah. Hehehe. Cek Marvin, aja diganggu pin. Ayah. Malah diganggu. Ki dandan nalpot ya sah, bapak dandan nalpot. Aja mbok ngono no, sakjane bapak engko. Mah rusak kan ngresi ya sah. Oh, alah alah. No, yo, aja gelem sah rusak kok. Sah? Eh, kowe emang wis adus purung? Ndak apan? Adus ndak apan? Sore gak adus? Lah iya lah, tak urung adus lah. Ndak ya. Dilungkas. Ya sak emang enek PR wis mbok garap urung. 1 sampai 100. Lah sing ABC. Lah sing jenenge. Jenenge sapa? Asa. L ala L S A L S A Salsa Salsa Pak. Nah ditakoki bapak wis bar purung ki Pak ndandani. Suwe meneh Pak. Ndak ya suwe meneh Pak. Akhirnya aku jajan dadak gabus. Ndak yo, dikira mulih nggo jajan dadak isine gabus. Dikira mi. Ya. Ya ndang mandi nek ngono. Sah. Ndang adus nek ngono. Ndang adus. Wes, halus. Bagus. Ayo. Ki lagi nyantai-nyantai. Ya saya. Lagi nyantai-nyantai sore sebelum mandi ya saurung adus ki dorong adus saya rupanya ngono ki rupanya jelebe adus gak pareng ngomong ngono saru sing marai sapa gak pareng
Saya belum mandi, rupanya kayak apa nih orang atis? Ayo, bintang mandi? Wes jadi mau 200. Delok motor bapak dandani wes naik. Wes. Mister burung nuki Mas. Mister burung saya tak iso. Dandan motor. Bapak Salsa senengane motor gini ki. Iso yo. Motor apa sa? Motor. Senenge motor apa? Tak kok Bapak. Pak, iki jenenge motor apa, Pak? Iki jenenge motor apa, Pak? Motor copet. Ini copet. Motor King. Ini motor copet. Gasbol. Gasbol Bapak Sasa meh ganti gasbol nggo nalpot yo. Ya saya. Wangi sa. Aja gatel. Iki gatel sa tapi jare Bapak ora usah ben bapake kowe ndelok tae. Entar deloke. Gasbol iki dienggo masang ning nalpot ngene iki. Tak delokane. Ya saya. Pokoke sore-sore randhe penggawean ya sa. Wis ngene iki penggaweane. Engko nek meh turu ya sinauneh lho, Nduk. Wis, ngono ki carane ngisi. Ya sa. Carane ngisi ki anu ni aku. Tunggu langsung nak cici kok kok tunggu gabose dadi ireng. Kayak aroma manis. Enak leh. Nanti pangan kok udara manis. Bapak ini nanti pangan dulu apa? Enggak rau lah, rusak lah. Gus. Kayak aroma manis ya, tapi ini putih. Tapi aroma manis ya putih ya. Tapi nak aroma manis nungguin kiki warna nak lele nungguin warna kiki apa ya bu coklat. Ibu ikuti aku cum. Ibu ibu wes nungguin ini bapak wes ngunai. Jangan suruhannya bapak. Neng kene lho. Suruhannya bapak nak ada nih motor wes ya guys. Meh adus engko tuku es. Terus ya. Ya. Jangan lupa